Sarapan. Mlebek iki yo mlebek iki wong. Bar mayat sarapan. Jelek janganku. Lane tini tak kongkon ngate ini, guys. Tak purprei. Kampung ngati ini lanjut viral, iya gak? Sarapan, oblok-oblok. Jagung ya. Tapi nyati niki mergi iki pancene yo, apa nyapu ngarep, ngepel, resiki kamar, resiki WC, wis. Nek dekne masake serah nek wong kene iki masakane santai, awan. Wong malah wis anjal kok. Abot apa koyo ngopeni apa? Ora ngopeni apa-apa. Koyo wong. Mergo militer. Golek wong sing militer niku. Wis yang-yangan teko Amerika. Wong wis yang-yangan teko Amerika kae. Dasar ruwet. Bingung ngono lho. Wong pancene merke nek lihe ya ngono kuwi. Mbok kon apa? Alah ra iso ya wis, ra iso ya wis. Ra iso ya apa ya. Ra iso wis kok. Bismillahirrahmanirrahim. Palah ya nek kelandek iki enek wong ndumuk. Diwajak ngecok. Wis kedengeran-ngeran wong mangan kowe panganan wis tak kei. Apa jenenge? Ya lho, lipah iki dikeki moh. Digawani kei gula kei apa dibalekno. Wong kei putune dibalekno. Ya ora sah ngono. Mbah Dames iki gak iso ngulang tenagane nek dikek iki ditampani ngono. Ora masak. Wah, kayak ngono. Tak usik. Pengukuhan. Yo, pengukuhan opo. Surat izin. Lah wis bari Pak Ape apa lah oblok-oblok pe mangan ya enek. Njaluk apa ditunggoni. Ora njaluk. Ya wis ah kok. Aku kan nomor gawe wis beres niki aku asam kok butuh request ngene-ngene ora. Ngger gawane bar remboyak apik. Aku gak. Mejat kok nang remboyak. Aku gak. Sama tadi lampu. Sopir ra iso mateni lampu enggak mbayani. Sendal. Malah aku kok percaya nih. Aku kan yo perbakne ra percaya. Oh sopir mateni lampu ra iso kak yo. Sopir jare pinter ngene gak iso lah. Wis. Berarti ora tau nyekel ngono. Cek wedi aku. Enak banget ya, Pak. Rego jagung. Pindang enak apa tak cemplung kabeh. Iki wak tok kuwi. Masak ku jangan sop ngono ae. Ben rapat doyan. Mek tahu. Enak banget ya. Wis aku mbok kaya ngene ngene wis lah. Sawo krip wal.
Aku yo ora roh nek anak dimurih nang kono. Timbang melok masih gak kerasan. Wes nek ngene aku kan wis batin ini ra ngarah. Rasane ra ngarah. Wis tak emal kuwi. Nek ra kerasan ben nang omahe dhewe lah ra apa-apa. Lah ra nang omahe dhewe taneh. Aku ki nek omongane nek matan yo akeh mandine mbek ora iki. Lane umur ngantek wedi. Nek aku nek omongane ngono kuwi. Malah rasu. Ayo nah, panggil. Kalau telai. Telai. Jangan waloh. Waloh lumet, waloh enak waloh inuk. Semua ini sing paling cocok. Urip neh, pokoknya urip nang alam dunya. Wis dinikmati yo nggih, wis meninggal wis jatahe. Awak dhewe yo ora. Kayak Pak meninggal wis jatahe. Angger esuk niki dede nggak ula ratan. Amit nih Pak, nggih Bu. Wong ngalus ora bayang. Iki jenenge usaha tuwek nggih. Turun nang lantai. Mau tiker tok, tak tekoki. Pakai apa Ibu? Enggak pakai kasur, enggak pakai tiker. Sedangkan tidur nenggok ngene iki bahaya nggih. Sopir kotrok. Mane mobil apik iki dipelajari wong duwe. Wong pelajari mah kok. Butuh kurang ta. Ora sama mateni kok. Tiga bapaknya kan Wong di mobil perang-perang tahun kok raro. Ini ku dingeti. Sopir deh yo. Guru iki buka ale sopir Justin. Dipateni malah. Ya Allah le aja pateni, aku gak iso. Dicetek ngono lho. Peng pindho, aku buka barang apa nglebokno. Dipateni nek yo iki sapa ora. Marah yo ora tau nyandak paling koyok wong kapuan gak tau nyandak motor apik. Ya bener nyandak mobil tapi kan gak mobil ngono kuwi paling arang. Paling yo gak tau ngono lah. Masih jelek sopir Pak Arif ini sopir angkotan sopir Arifin kan dia anu ya nanggokin anu nggak jeblok Pak
Kan jauh kok dah. Ini mesin api. Tak mobil sih. Ya mesin udah tak ada bisa. Satu pak mobil. Kene ndak sak. Kene lebih badan wis. Warake. Ter. Mbah ceng aku urip kok bingung perkara kowe. Ya Allah, sekere. Manene kok enake bayane kan ya. Ya Allah. Minggu awan tak pambek. Alhamdulillahirabbil alamin. Ambek apa, Ger? Sambel kacang. Ya, toh. Kan musik apa? Ujuk. Ujuk lah. Oh, bisa juga kono. Ambil gas sama ya? Pak? Tak gelem. Ah, giro. Parah kan? Sambil aja. Hati ini usbar. Kode merga ini usbar ya. Aku dulu gumun. Umur ku hubung-hubungan. Pur malah hubung-hubungan. Pegawaiku ki ngorong. Nek pegawai Dimas parah ya. Nek pegawaiku ki lho. Ngorong. Butuh duit tenanan. Ora ganti dhewe. Ya butuh duit tenanan. Butuh. Kira mbok oblok-oblok dulu enak buat ini. Tak diwadek ngesitak ketenjangan dek ini. Iki kelawak kabeh. Nah, sarapan tak laku. Tuh pegawaiku ngorong di wirah di Harus. bature do prei ndekne ra prei. Harus. Urung waya prei. Prei Preine esuk, guys. prei iki nambek Sandra. Dongge. Iya, terus kemendeng, Pak. Loh, Pak? Kok kemendeng kok? Pateni dhisik kok. Lah wong ki yo ala karsane sopir bogang yo ki ngono. Ora sah kowe. Nek kan manas iki yo dibuak ngonoke. Ora. Tutupe gak dibuka, gak dicoplok kok. Motor kok kobong. Lho, Dek, Kok padha? kowe ki piye, Dek? Nek padha. Yo iya. Iya iki padha iki delok. Ora roh mangi. Kan jarak padha. Astagfirullah. Lho gak roh iki. Semayan. Attitude padha, Attitude. Attitude. Kok padha? Attitude. Attitude. Sarapan ya, oke senang dulu ya. Ya meneh sarapan. Apa rong kok sarapan ki mau ndelok. Balah biasane spindo. Oh, pindu. Yo, Mak. Geleng-geleng pasar Iya. pengen apa? Geleng-geleng pasar ngene iki. Iya. Kok sak peli cetek. Atos oleh enggak? Nah, sarapan iki jes aja. Asal pakai dokter do prei, kena apa dia tim ruwet prei. Kok tekok dhewe. Kita praene iku njupuk nek
kayak dina penting ngono, guys. Cara nek acara apa njupuk prei ngono. Nek gak yo gak. Wih, Mam. Daripada sok ana acara malah preine eman-eman. Apa yang omah yo lah. Yo ora apa-apa ki yo. Tapi wong ndekne kan waktune njupuk dhewe ngono lho, Ger. Aku gak mesti dikeki waktu nggo prei iki dikeki sing ndora dikeki lho sapa. Saulan pisan, guys. Nek jatahe kok Lah ndekne kuwi karek ndekne. Prei yo kono. Piye? kok angel jadi. Karet. Lagu-lagu 500 itu iki 500 iki. Wah, lah iki 5.000 iki lho sakmene ji, rolu, pap. Mo, mai disi 11 sing sak peli kethek kuwi mbok pangan. Si 5.000 ku lho. Lah njaluk pira? Enak aku. Enak sih. Enak ya. Karet-karet telah. Wis tumpah. Tapi enak. Wis tumpah bolir tambah kalir. Kaliran. Cuma aku ndelok meninggal sih. Sinten nak? Kuwi lho Madura meninggal. Madura. Mbah tuwek ku lho. Mbah tuwek sing gede gede ku lho. Nang arep niku. Heeh. Pasar. Jam 6. Mak meninggal iki yo penak bar kok ngarep jare terus mapan dhewe ngono. Oh ya. Pak apik yo amalane. Lah kuwi lho Dil. Masyaallah. Lah dodol ngono ane enggak pakai kasur, Bu, enggak tiker. Lah umur sakmono lho, Dil. Ndekne wis diriwayat jantung, asma. Lah wong delok aku nek dede itu lho, wong gak pucet yo. Nggih, nang ngarepan. Lah Pak kok pucet menang. Amit Pak, walah Pak. Dodol ndang ora prei. Iya, gak nek praine soalnya kan Madura 24 jam. Nanti bengi ngono cip. Ah iya. Ngono ki sing DPT sapa lho ki? Buka. Kita nek bose dhewe. Anak, bosnya Bosnya salah. lagi? Paling bosnya salah siji ndekne digaji berapa ngono. Nggih. Paling Yo. Tapi ya khusus wong Madura tok kan. Desa Merah tok iki wong telu lho, Dik. 1 2 3. 3-nya pundi? Iki ning masjid. Iki padha tukaran iki. Masjid. Heeh. Masjid ndi, Mak? Ane Pak Bambang lho deretane. Oh iya. Ya. Heeh. Iki bar do tukaran kuwi. Iya. Saingan. Saingan. Iya. Lah aku ndek kae buka ya padha ae nek wong gething. Darani nyanyi. Ya wis tak tutup aku sing ngawon tak apa. Jadi alasane angkringan nek jamis bangkrut ngalah. Ngalah. Ngesakno. Enggak kono ya ngalah padha ae. Kowe ngalah. Aku ngalah. Ora bangkrut, ngalah. Ngalah. Timbang dadi tukar mending ngalah. Heeh. Lah ku wong Madura geger perang. Ya wong Madura. Madura. Heeh. Golek pangan samplokan ya diwangi ya Allah ya Allah. Mane jareke kecedaan, guys. Jarak antara dodol Madura mek Madura. Lah iya. Mbah. Ya wis aku ngalah-ngalah. Kok trendet-trendet wong golek pangan. Ya wis gak apa-apa. Aku sitok tak gak apa-apa nek sing delok ya. Alhamdulillah gak enek ya berusaha ya. Nggih. Jadi wangi jungkir balik. Kire wangi bento ya diri ya. Kadang pemirsa ngene. Lah wong mergawe lho. Sing ketok nyata dodolane tukaran. Apa nen dunia gaib iki. Ya mbah carane piye iki wong iki iso seneng delok ngono lho. Ijek kleru. Wong tuwak pecicilan lho. Lah pecicilan kuwi sing marai payu. Lah nek aku mak cuma Meneng ae gak ana payu. yes, mangan. Lho bolang-baling. Iki koyo bekal kasih Pak Japri. Pek padakno Pak, nggih Pak, padha Pak. Iya Pak, padha Pak. Tidak dulu. Lah umur selikur wis Pak. Gatel kula. Iya, Mak. Nah. Lah. Bendina ku lho diwangoni ngono
Gune Pak ya sak meniki dilo tak emplok kena peluk. Hah? Menika guys. Bedino diomongi ngene iki. Wayahe wis wayahe. Iki ya wayahe. Lek ngatemi umur pira? 12 tahun, 13 tahun. SMP. Ngene yo. Tekok iki. Wape diwori lebet kabeh. Masa ge, Mak? Kenapa dijodokke? Dijodok. Alah ya. 12 Lah tahun. aku umur 20 ya wis sepleh-sepleh. Ya wis Sak aku. silakan. Tahu ya? Lek kowe iki ya wis sepleh-sepleh. Tapi lho, Dek. 19. Alah wis wayahe ngeteri. Anak kuwi ya Allah. Ditre. Lek ngatemi kan urung wayahe tre-trenan. Nah, dua anak umur pinter, Mak? Anak umur pira, Pak? Gak roh. Mak atemi. 3 tahun gak ana kek anak. Oh. Berarti 15 tahun. 13 tahun wis dirabekno. Walah, apa digobel. Iya, Cek. Cek cilik. Ngesor lowongan kok iya ndule. Delik nek sulungan. Ya Allah. Anak maksa kalau bahasa ligin. Coba. Mbok keneke mbok piye? Mapan ora. Ya, gimana? 13 tahun. Tapi nek tas 13 tahun tas saiki Wis pinter, Mak. tapi nek 13 tahun dek kae bogang. Lah berarti saiki sing 20 tahun mbak pinter. Lek Sri ora ora mek bojone dibotet yo. Nangis niku. Niku lho. Ya kalau wong tuwek dong tuwek. Umure pira Pak pamane kae Sri? Yo cek bocah. Tapi Sri kan dijodokno, tapi Sri ki wis rada dewasa. Pak Eko ki wong tanggane omahe sing Memeti. bae kan omah aku kan sing digone Arifin iki kan. Nggih, sing niku. Kuwi Pak Eko omahe kuwi ya ngarepe omah ngarepe kuwi. Oh. Mboke. Dadi sampe nggonku an syukur-syukuran dak. Nggih. Dek iki lirik dek iki. Pak Eko. Oh. Ra beda kowe ngono lho. Sapolah sak tingkat diingat. Wah. Tuku bakso ya diplengkarno rane. Murah. Lho Pak, tuku bakso. Dil, aku ke pengen tuku anu Dil, apa jenenge? Susi. Susi. Iya, Mak, dilihat nang ngene Sandra. Loh, kesempatan. Padahal kan rono iso Pak dilewatno. Aku iki petuk tok wis kembut-kembut banget. Astagfirullahaladzim. Terus jar. Yo, tidak sok. Wah, langsung menang. Saiki yo. Lagi sama lah sih malah. But. Kok ya seneng aja nek tak lewatno kono. Kan saara lho, saara kok mau. Aduh. Lah dhewe ngger kuwi kandhane serayae kabeh. Sombe nek mantu ki aku wis siji entuk. Alah buane kuwi Pak sing gak kuwate. Lho, batine akeh. Gua gak bati ya, Mak nek rapi. Gak Nek sunat geng bati. berarti. Kali. Jangan ngono ki guys. Apa? Aku mau kok adit jare. Nggih. Iku Pak ya wis ngono guys. Arek. Lah dhewe panganane ngene iki. Aduh ketokot. Gerwara dono sing kalen rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.